Dek bentuk apa kae? Dek. Dek bentuk. Nah ya foto iya wis ora apik ngel sak yo wis apik kok ket mau kene iki lho action kok iki ora jare pilih foto ora ngono kuwi wah kene tak wae yo tenan satu dua tiga Swab. Yo. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 3 2 1. Wes. Dadi ora ta jane iki. Kok cepete ramling ngitung. Dadi iki lho, apik ngene kok. Jos. Wes saiki gentenan aku fotomu wis kebak. Rolu ganti posisi rolu wes jadi kowe foto dhewe engko dikirim ke Ateng golek sing apik Ateng meneh ana liyane apa ora apa-apa, kowe iki lho nak karo Ateng malah tak dukung. Wong-wonge genah kok daripada kowe pacaran karo wong sing dhewe lunga Kalimantan kok cetha. Loh, lah sing Kalimantan iki malah menjanjikan lho, Mbak. Iya. Lah pokoknya wis pernah dijatah, kok menjanjikan. Ya jelas lah. Sebelum durung dijatah to, ngono kok kowe ya bangga. Ya paling ora kan bangga sih. Aduh, men lho lah. Kene lho. Buat kene cedhak ki lho kene. Kene metu kene. Ngayal kae cedhak kono ki lho, ketu kono ki lho. Iki lho kok tembus gone jembatan kae, jembatan kayu ku lho. Cedhak kene. Kandhani kok ayus. Kene wae metu kene. Ayo kene wae. Ngajal Cedhak kene kene metu kene. Memang kowe ngerti Ateng wonge piye? Ya jajal to diselidiki wong sarete ku ya bocahe temen Ateng iki. Elah, ora mungkin. Tok tahu paling iki. Najan yo bugil kok ngono ki yo sementinge nomor 1 saiki ki tanggung jawab to. Ora makan cinta. Yo Ben, kok men aku gah karo Ateng. Gah bugil wonge. Wegah yo wis lah karepmu digolek wis sing apik kok malahane romyo wis cangkemmu. Mosok to Ateng arep dijodohke karo Menik. Ayo. Kowe kok ngayal to, Mbak? Wong kandhane Ateng ki atak-atak cilik kok percaya. Bu, mati sik. Aneh. Waduh. Sopo kuwi? Lah kok codot-codote napa kuwi? Kok do ngindek? Oh, gua sampah sembarangan. Yo napa jane? Maksudnya do ngopo? Kok mau ngindek ning kono? Wong loro kuwi. Lah aku krungu kok. Mosok Menik arep kok jodohke mbek Ateng. Wonge Gus sakmene kok. Lah apa urusanmu kok kepo? Timbang mbek Ateng lu mbek aku, wong rada gagah ngene iki lho. Ora sampe percaya ding Nik. Mbek aku ya Nik ya. Mbek aku wae ding. Sangar aku malah anewat. Alah ora kabeh. Yo bali. Ayo diwangi. Diwangi to, Pak? Diwangi.
Gini yo kon ngewangi sisi wangi. Ya kok aku mah ditinggal kok. Nih. Oke, aneh. Dek menu apa kae? Dek. Dek menu. Dek. Dek menu. Dek menu Nih, Dek. Dek. Nah ini. Dek. Dek menu. Dek menu. Dek, Dek. Kok melayu-melayu napa? Ada demek-demek. Napa jane kok melayu-melayu? Ana apa? Napa urusanmu? Pengen tahu wae wong tuwa. Saiki ki kok kaya ngono Dik menu karo aku. Mbok yo aja galak-galak. Ora ngurusi wong tuwa mata keranjang. Dik menu. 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 Yan. Kok kaya menik. Tapi kok raine kok kaya asu anak ngono ki opo kae? Ono masalah mesti kae karo adik, karo Mbak June iki. Ayo, dik wae. Dik. Delok, Dik. Apa, Don? Kowe iki jenenge nopo kok deloki raimu kok kaya asu anak ngono. Mbah Don, aku saso mikir. Wis ayo, minggir kono sik. Nah. Nih, wah. Jane iki ono apa? Tak deloki raimu kok mendung kaya asu anak ngono lho. Dadi ki ngene, Don. Aku ndek pacar, tapi ditinggal nang luar Jawa. Lah iki malah Mbak Yuku ki malah ngojok-ngojok ya aku kon karo Ateng. Bek. Menu ki arep jodoke kowe mbek Ateng. Ih, gah aku karo Ateng. Kowe cak dadi apa? Lah ngetek-ketek kowe ra nyandi, ketek-ketek cilik kaya ngono. Alah. Lah ya aku malah geli to, Don. Nek ngono ki. Tak omongi Mbak Yu ora ngerti Ateng, kowe ya ora ngerti Ateng. Ateng ki lho sobone hotel. Mosok sabone ning hotel to, Don? Gawane karaoke. Arep bogel kaya ngono ki. Ketoke bocah yo menengan ki. Kadang yo malah sok melu kerja ning gone lik denan barang. Kowe iki ra percaya kok. Lah ngaku ki weruh bendina mlebu metune hotel. Dari bocahe temen kerjane. Urung ngerti sesuk nek wis ngerti deloki. Nampak mending mbek aku. Walah ujung-ujunge cangkeme gendon. Aku dhewe sing ngonangi. Nek ora percaya sesuk tak jak rono hotel ngendi sing anu ge mlebu metu karo Ateng. Alah aku ora percaya Don omongan cok dogol. Aku sih. Ayo wis nek ora percaya sesuk ki mbok dibuktekke sih. Daripada kok digelem kowe apa gelem karo Ateng. Ayo mending mbek aku to ya aku jelas. Bagus yang duwe. Ning duit ora. Yo, ning kan sing penting lah yo jajal sih. Piye? Aku jane cek kepikiran karo pacarku sing luar Jawa kok, Don. Ateng apa gendon ya?
pacarmu le lunga nang ado nang luar Jawa kuwi. Urung mesti iso mikirke kowe ya nang kono. Mbok Landon. Wong kono ki yo nggon cewek ayu-ayu akeh. Sapa ngerti dekne lunga rono kuwi mergo arep marani ceweke yo ngerti iso wae. Kowe kok aja meden-medeni. Mumet aku malah. Ora mergo nyambut gawe. Ya sok tak tekne dhewe nak Ateng memang wong kaya ngono. Tenan nih. Besok butuh anak dhewe nek ora percaya. Nih, tak tunggu jawabanmu ya. Wah, tenan iki. Dewan sih aku. Menek edian. Apa ora kerasa ya wong aku numpak kok ditinggal ke. Wis koplok. Napa ndadak aku ditinggal ning Kalimantan yo? Napa ndadak aku kenal mbek kowe barang? Iwas wis tak bokengke nang matahari. Sip, Mas. Kowe pas mati rasa, aku kira numpak malah mbok tinggal. Kok. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku lali tinggal pura tenan Mbak Yu. Ya Allah. Apa kowe ki ora krasa to? Wong yo durung numpak Honda kok yo kowe teko geblas e. Lah pe, lak yo ora apa-apa to Mbak kowe. Jan wong kok ih. Ora budak. Yo sorry yo Mbak, yo aku ngerti kok. Yo engko tak pijeti sikilmu wis nek kowe kesel. Sing tak keluh ki ra sikil kesel. Sing kesel e kepethuk dendan bareng ki ono apa? Amaremu kok.